dengan acara hari ulang tahun ya kuwi kota Jakarta yang ke-497 memperingati Hari Korps Polisi Militer TNI Angkatan Darat yang ke-78 dan memperingati hari ulang tahun PT MRT Jakarta Perseroda Jakarta terus semakin jaya ya Mak. Amin ya robbal alamin. Nduk dawuh iki wis keparang sowan awake dhewe sak kanca lan uga nimbali kadang bintang tamu Mas Garing saka Ngesi Pandhawa dipethuk ayo diaturke dipethuk nganggo mikat manuk larase pelok karepe diboksani Mas Garing. Ayo tak dereke. Monggo aja, monggo yo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Alhamdulillah. Unjuk syukur ngersane Gusti Kang Nyipta Jagat. Ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, nikmat sehat, nikmat sempat. Sehingga kula kalian panjenengan saged tetunggilan mapan wonten terowongan Kendal Dukuh Atas, Menteng Kota Jakarta Pusat DKI Jakarta. Mas Gareng. Ini pengalaman pertama seumur hidup nyambut gawe ning jero terowongan lagi niki Mas. Pengalaman kula ya ngono Mas, iki tambah pengalaman lagi. Ya, iki nyangik ning sebelah rel kereta api, mula kudu ngati-ati. Bisa untuk catatan sejarah kita. Nggih, ning ya kudu ngati-ati. Engko nek pas gamelan muni sepure liwat, aja ngetutke irama sepur, nggih. Wong mulane iki jogetku menggeh-menggeh iki irama sepur kok. Ya, nggih. Masyaallah. Salam hormat Mas Gareng. Datang untuk beliau Wakil Sementara Komandan Pusat Polisi Militer Bapak Maijen TNI Eka Wijaya Permana. Salam hormat untuk beliau Komisaris Utama PT MRT Jakarta Bapak Dodi Wijanarko. PLH Dirut PT MRT Jakarta Bapak Roy Rahindra. Iki jan kula sesek kayak sepure gen liwat sik. Waduh. Lah kok ora entek-entek to? Iki sing diarani ade harus menyesuaikan situasi dan kondisi. Nggih. Kaya aku ditimbali karo panjenenganipun ingkang kawogan wonten MRT. Ya, Pak Doni khususipun. Nggih, Pak Dodi. Pak Dodi niki lak sing digawe MRT, mula kula budal kula mboten numpak mobil, mboten numpak pesawat. Ha numpak apa? Kereta latu. Waduh, kereta api. Kereta api nggih kocapo munggah kereta niku terus turu Mas. Ngilir-ngilir niku tekan kutha Pecodotan. Pecodotan Pekalongan. Alah kalong karo codot wis dulur kok. Lah itu marai bingung lho. Lah nggih wong tekan Pecodotan ngilir terus tekan kutha Kebon Gede mudhun Kebon Gede Pekalongan Pemalang Kebon Gede. Endi to kuwi? Kendal. Kok Kendal? Kosek to. Tegal to. Lah ya Tegal ki biyen saiki Kebon Gede Tegal wis ora ono. Wis aja bingunge wong mikir. Oh diajari pinter kowe ora tau numpak kereta. Nama daerah gitu. Nama daerah iki aja diganti. Wong aku ngerti ku kuwi kok udah biasa tekan kono mudhun udut. Udut munggah turu meneh aku. Nggih. Saking enake kereta turu meneh ngilir-ngilir ki tekan stasiun Perhutani. Kok Perhutani Jatinegara? Ayo Jatinegara ki sing tunggu sapa? Perhutani. Mas mbuh wong kok judeke. Aku pancen tak gawe bingung, kowe dhewe yo gawe bingung aku kok. Kok gawe bingung ten apa? Wong nyatane alhamdulillah iso tekan kene. Menambah satu pengalaman lagi. Betul, betul. Gitu Mas. Iki mumpung iki ya keperluane iki lho, keperluan 3 in 1 iki lho. Nggih, telu dadi siji. Iki kan kanggone wong dagang rugi lho awake dhewe iki. Ya sik engko. Iya. Heeh. Iki rugi lho. Rugi piye? Iki telung keperluan wayangane pisan iki. Oh ngono ya Mas. Tapi tidak apa-apa. Nggih. Karena kita sudah punya prinsip kita labuh budaya. Betul. Iki ana piyayi sing kersa ngersakake budaya khususipun ing Ringgit Wacucal kita dukung sepenuhnya seperti malam hari ini. Nggih, amin. Nah, ini atas prakarsa beliau Bapak Dodi Wijanarko selaku Komisaris Utama PT MRT Jakarta. Leres. Beliau sangat cinta terhadap budaya Indonesia. Yen ora kleru beliau menika asli saka Kediri nek ora kleru Mas Gareng. Nggih, Kediri itu gudangnya orang yang pemerhati juga pelestari budaya. Nggih. Mila niki kepengin sangat ngipuk-ipuk atau pelestarian budaya melalui hari ulang tahun MRT niki Mas Gareng yang ke-16. Mila dari pihak MRT menyediakan transportasi untuk hari ini gitu. Nggih. MRT itu biasanya diberangkatkan jam 5 pagi. Tapi kalau tidak salah hari ini maju
menjadi jam 4 pagi memfasilitasi penonton sing bar mirsani wayang ora kawanen sing kondur jam 4 wis diangkatke. Tepuk tangan untuk MRT. Oh, apa ora hebat? Wah, iki nuwun sewu lho. Pripun, Mas? Iki jenenge otak-atik Gathuk. Nggih. MRT iki apa? Loh, MRT rak Mas Rapid Transit. Kuwi sing umum ngerti. Ning sejatine MRT dhewe iki duwe tujuan. Apakah tujuan dari MRT? M kuwi melancarkan transportasi masyarakat Jakarta. Menika M. Terus R. R ramah lingkungan. Betul. T Terakhir T. tepat waktu, nyaman, murah, aman. Amin. Oh, kuwi MRT. Nggih, leres. Oh. Karena MRT itu dibuat juga untuk kepedulian lingkungan, Betul. memprihatinkan kemacetan yang berada di Jakarta. Mula sing dijaluk pesene Pak Dodi, Nggih. ya masyarakat ya melu ngewangi menjaga kebersihan, kenyamanan dan keamanan MRT itu sendiri. Betul. Membangun itu mudah, gitu. Nggih. Ning sing angel ki sing jaga utawi untuk menjaga kelestariannya itu Mas Gareng. Nggih. Lah, iki pertanyaan kedua sing duwe gawe sapa ki? Sing kagungan kersa niki telu lho. Oh, telu. Ah iya no, telu. Sing pertama MRT. MRT. Sing kedua polisi militer. polisi Pomat, Pomat. nggih. Lah, tegese pomat niku napa? Nek miturut panjenengan pomat niku apa Mas Gareng? P niku penegak kedisiplinan di anggota TNI Angkatan Darat. Niku P. O. Orang-orang terpilihlah yang bisa menjadi anggota Pomat. Nggih, betul. Terus M. Menjalankan tugas dengan baik dan benar. Nggih. Terus A. Iki sing rada angel ki A iki. Kok angel piye to? Loh, A itu anggotanya dipilih dari TNI Angkatan Darat itu sendiri. Nggih. Terus D. Dengan slogan apa kuwi? Satya Wira Wicaksana. Nggih. Wis tak apalke lho iki ujian gor entuk 8 ku yen ngene iki. Leres. Sing paling tidak lah iso. Nggih, heeh. Lah yen beda karo DKI. Nek DKI niku napa? DKI iki DKI iki dipimpin oleh seorang gubernur. Leres. Terus K. Kantor kementerian sampai kantor presiden ada di sini. Nggih. Terakhir I. Inilah ibu kota Indonesia sekarang. Oh ngono ya Mas. Karena untuk tahun yang akan datang kemungkinan sudah pindah tempat. Oh ngaten. Jadi sini Nggih. tidak daerah khusus ibu kota lagi, tapi daerah khusus Jakarta. Nggih. Ya Mas Gareng. Ning nadyan dikaya ngapa? DKI sudah mengukir sejarah beratus-ratus tahun Mas Gareng. Betul. Mila awake dhewe nadyan to aku karo panjenengan ki uripe ana Solo karo Semarang. Nggih. Tapi kita juga harus ikut menjaga kelestariannya. Betul, Gitu. betul, pancen nggih. Nggih, alhamdulillah Mas Gareng. Nggih. Ini merupakan pengalaman baru untuk kula kalih panjenengan. Nggih. Sowan wonten terowongan Kendal Duku Atas niki. Semoga ini menjadi tolok ukur dan menjadi Mas Gareng. Napa niku inspirasi. Betul. Inspirasi bahwa pengembangan budaya bisa dilakukan di mana saja. Betul, Mas. Sing jeneng wayang niku ora mau digelar ana Solo, ora mung ana Jawa wae. Nggih. Ning klebu ana Jakarta ya iso. Buktine sore wau digelar tarian ala Betawi dikolaborasi kalih napa niku Jawa Tengah, nyatane ya hebat. Cocok. Nggih. Oh, pancen nggih kolaborasi itu penting untuk memperlihatkan Indonesia itu banyak sekali budayanya. Indonesia maju niku dengan kolaborasi beraneka ragam budaya. Betul. Ya mboten? Betul, betul. Terus beraneka ragam utawa berkolaborasi pendapat satu dengan pendapat yang lain. Heeh. Nek ora ana pendapat yang satu dengan yang lain yang tidak diperdebatkan ora bakal dadi sing negara sing bakal maju. Leres. Nggih. Ning baleni wau saya mendukung adanya pagelaran wayang hari ini. Nggih. Pokoknya wayang niku ajeng digelar pundi-pundi terserah.
Nggih. Sing penting wayang digelar. Wayang ki kukute yen wis mlebu kotak. Ya agar wayang ora tau metu kok kotak bubar wayange. Nggih. Terus nasibku piye? Ya ora, mila anu kok Mas Gareng, niki penyanipun Pak Dodik sudah mulai menggalakkan lagi yo para anggota polisi militer padha nresnanono budayane dhewe yen kepengin programmu ditampa karo masyarakat pendekatan lewat budaya. Betul. Alhamdulillah. Betul. Ini sudah dilakukan dan menjadi tolok ukur Mas Gareng. Nggih. Karo yen ngundang aku lho, anggarane apa ngentekke penumpang sak gerbong. Lah iya. Nggih, heeh. Ning sing baku niate nawahi. Leres, Pokoknya nggih. yang penting saya doakan kota Jakarta ini sukses. Amin. Sukses Jakarta untuk Indonesia. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Sing baku. Kula anu Mas Gareng, niki kula arep ngaturke lagu karena ini ulang tahun Jakarta. Kula tak ngetokke lagu soleran jot-jotan Mas Gareng. Ya. Niki ya sithik oke kan ya kerep di anu. Nggih. Dinggo ning dicoba digarap gamelan. Nggih. Coba ayo kanggo anu napa niku hari ulang tahun Jakarta. Monggo. Yo, Cok, diaturke lagu soleran jot-jotan, Cok. Monggo, ayo. Soleran jot-jotan. Yo. Burung merpati, burung merpati, terbang melayang dari sayang ini sayang, sayang hati, Aduh sayang. Soleran jot-jotan. yo. Pergi ke pasar membeli manggis, pergi ke pasar membeli manggis, buah manggis beda rasanya. Sayang sayang, cari mata yang indah manis, aduh sayang. Kita manis tanyanya. Surabaya berubah-ubah, Surabaya berubah-ubah, sapu tangan jatuh di luntur. Sayang sayang, burung rupa tak bisa lupa. Aduh sayang, pasti tempat tinggal tidur. Alhamdulillah. Ya deh jaris. Orang ilang-ilange. Ora lagune iki ora maju. Lah pripun ta? Soleran jot-jotan saiki zamane meti kok genjot. Lah iki niki wong kuwi majune kudu ana rime Mas Gareng. Maksude Nggih no, wong ki yen majune terus kemajon. Nah niku akhirnya kita akan lupa dengan jati diri kita sebagai orang Indonesia. jadi ini tetap syair tetap jot-genjotan. Ah nggih ngoten. Oh, Sing nggih. jenenge genjot niku mengayun gitu. Mengayun. Mengayun niku lumrahe maju. Itu Maju. memberi semangat bahwa kita itu semakin maju harus semakin semangat. Betul. Loh Mas. niku. Betul. Contoh kados MRT niki penyediaan transportasi gitu. Nggih. Sesuai dengan visinya menjadi penyedia jasa transportasi publik terdepan yang berkomitmen untuk mendorong pertumbuhan ekonomi melalui peningkatan mobilitas, pengurangan kemacetan dan pengembangan sistem transit perkotaan. Betul, nggih, Ya, bagian nggih. niku. Sing baku memperlancar kalau transportasi lancar, ekonomi pun juga lancar. Oh nggih, nggih. Pokoknya nggih. sing baku niku. Ning iki sayang lho, sinden semene kok sing nyanyi gur wong telu tok iki. Lah piye ta? Iki liyane apa bisu kok? Ya eneng wektune, ana wektune dhewe. Lah ket mau ora nyuwara dhewe iki
Iya, nggih, engko bakal ya ana wektune Mas Gareng. Dan ini Mas Gareng saya ucapkan terima kasih. Kagem Pagelaran pada malam hari ini gitu. Menika kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh pihak yang telah berkontribusi dalam penyelenggaraan acara ini. betul. Terima kasih kepada seluruh pendukung acara pagelaran wayang kulit. Menika satu pemerintah Provinsi DKI Jakarta, lajeng kedua Polisi Militer Angkatan Darat, Betul. PT MRT Jakarta Perseroda, Nggih. Dinas Kebudayaan DKI Jakarta, Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif DKI Jakarta, Nggih. Dinas Perhubungan DKI Jakarta, PT Kereta Api Indonesia Persero, PT Kereta Komuter Indonesia, PT Moda Integrasi Transportasi Jabodetabek. Menika. Dan disponsori menika Tolak Lino, Bank DKI, Multimedika Internasional dan pendukung lainnya. Nggih menika Mr. Potato, Le Mineral, Top Coffee dan Wardah. Nah, hebat iki. Menginke ya, sponsore menginke. Ah, diaturi. Kok urung metu blas iki? Apane? Kopine. Iya. Ayo kok nganggo waktu. Nek aja lali, Mas. Nggih. Ae dhewe ya disengkuyung SBA karo KAS FC. Oh nggih. SBA KAS FC terima kasih dan Putra Pendowo. Putra Niki Pendowo. Yang mendukung kelancaran pada malam hari ini. Mas Gareng. Nyun. Ayo disolawatke sik. Oke. Karben entuk barokah Gusti sing nyipta urip. Nggih. Satemah mengke MRT bisa lancar menjadi alat transportasi, tidak mengalami halangan satu apapun. Dan Nggih. Pomat bisa Pomat menjalankan nggih, tugasnya dengan baik. Dah. Leres. Sekali lagi DKI semakin maju, Nggih, sukses. nggih, heeh. Aku tak nyuwun tulung Mbak Fahmi, Mbak Suci, Mbak Dita karo Nduk Ayu jumeneng. Ayo Mataram. Turun. Yo. Ae aoe. Alhamdulillah, ayo diurutke dhewe-dhewe. Ayo sing anu Ayo. luruskan barisan, ayo luruskan barisan. Nek nganti Kono. Kok luruskan basiran ki kono. barisan kok basiran. Heeh, barisan. Wah, jan. Wah, siden saiki lho disawang 3 dina 3 bengi rantek pokoke. Ayu-ayune kok ngene iki. Lah iya wong sakniki petetan upamane kok ya. Lawuh saupamane. Nggih, heeh. Mas Gareng, nun sadurunge dikenalke kula arep ngaturke lagon pepeling dhisik. Oke. Pepeling dibawani. Kula nyuwun sing bawa Mas Gareng. Nggih. Lho, lha iki nggo apa iki? Lagune ibu-ibu bawane Mas Gareng. Oh, alah ora urung ya melibatkan aku to. Ayo ning tengah kono ben ketok le. Wah jan. Aku nek noleh nang jane paling kiku tenan kok. Lah wis ning kono. Aku diapit widodari kelangan sayap. Ora iso Nggih. mabur. Yo monggo Mas Gareng diaturke lagune pepeling. Nggih. Ini saya peruntukkan untuk para pamirsa sedayanipun. Nggih. Dalu niki sing ora iso rawuh rene iso mirsani live streaming. Nggih, nggih, Nggih. Jakarta niku kota beribu napa penduduk, budaya ngendi-endi ning kene ana. Nggih ta? Kula karo panjenengan kuwi wajibe memperkenalkan napa? Kowe ora kesel to wiwit jam 8 wayangan iki ora kesel to? Ana kancane arep nembang kok. Omong ae. Ya wis, ya wis. Jare ngongkon aku nembang, yen wis Nggih, perintah nggih. wong iki diloske aja dicegati. Kene arep bengok kowe omong, bengok nembangku kapan? Lho malah omong dhewe ngono kok. Lah iya. Monggo, pepeling. Wah, iya. Ngapa kuwi? Sing ninting Romi. Wasitoti. Waduh, sik mataku pedes ya, Mas. Lah ngapa? Ireng-irenge mlebu mata.
Ya sesuk rasa nggo mata. Dukur anggo mata ya picekno. Saking Prawinasis ngeling ana wong urip ing donya bebasan mung mampir ngombe urip ning donya bebasan mung mampir ngombe wong ngombe iki ora suwe iki to mula ning donya iki cekak ditanduri bab sing becik contoh kados anu niku polisi militer menanamkan kebaikan kepada masyarakat. Ayo lanjut. Iki mau tekan ndi? Bebasan mung mampir ngombe. Kok selani omong ki lho. Ya. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Ngapa kok iso goyang iki lho. Oh iya. Jane ngene Mas, ben ora diganggu sampeyan nek sepur liwat cegaten ning ngarepe. Ayo modar no. Oh, kancane kon nglalu saiki. Ya. Iku cagak agama pakartikan luhur ngetoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya Buka saka kendang ya, tak ning terus kok mlebune langgam sik. Monggo. Monggo ayo. Balungan seru, Cok. Monggo, Mbak Fahmi, ayo. Yen wancine pansah dielingke bos wancine padha nindakake aten was memandang wayahe sembahyang ratapi wajib dawuhe pangeran. Kur sedaya. Yen wancine
rene padha nindakake adang wis kumandhang wayahe sembayang ngatapi wajib gawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing kumanikan kuwe sampurna yang berjamaah sembah asar sholat saya ingat tindak mungkar manggil manisa dan lebih kayo jane ditanya sholat sunahe sesungguhnya iku perintah agama ngelingono ing donya sedelo sampeyan tawakal asa sing kuwasa yen kepengin besok munggah Terima kasih matur sembah nuwun. Wis diaturke pepiling nggih Mas Gareng. Wajan. Piye Mas? Ya wong jenenge saiki tontonan Mas. Nggih. Dadi ya kudu elok, kudu apeni, kudu enak disawang. Nggih. Kaya pesinden ubeng iki ayu-ayu, nom-nom. Nggih. Nek ya ada yang baru jangan melupakan yang lama. Terbukti kowe ya sing gawa sinden lama. Oh nggih ngaten nggih. Mula niki pancen pun anu kok. Mas Gareng, Nun. sekedap mboten mengurangi rasa hormat. Bab Wah anu mbok menawi berkenan nggih Mas. nggih. Bila berkenan mbok nyuwun anu Mas. Pak Dodi diaturi minggah wonten pepanggungan. Nggih, mboten ngirangi hormat kawula dumateng panjenengan Bapak Pak Dodi. Nggih, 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 nggih. Pak Dodi. Aduh. Kalau beliau berkenan lho nggih. Sik ora pinarak ning ngarepi Mas. Anu. Nembe wonten wingking. Pak Dodi. Nggih. Oh lah niku Pak Dodi. Nggih. Pak Dodi. Pak niki gungan saking para kawula, Pak. Terutama Nggih, Pak. kawula panggung Pak Dodi. Aduh. Nggih nek tasih lenggah lho Mas Gareng. Tasih pinarak. Tasih pinarak. Nggih, kula jane nggih nganu wani-wani ngangas ajeng meksa niku sing nanggap ya. Iya. Nggih. Anu to kersa pinarak to? Nggih, Pak Dodi. Ngopo kaya dipethuk Mataram. Nggih. Duduk. Belarak disampir Ternyata Purnawirawan ki ya jiri ya. kok sik to? Kok Purnawirawan kok jirih piye? Kedel ki nang isor kon munggah panggung kejak kanca ki. Enggak, itu malah merupakan suatu kehormatan. Kehormatan rumah Nggih. ketake pas duluran Nggih. Pak Dodi. Bukan Wah. Pak Bayu, Nggih. Mas Gareng. Dawuh. Beliau ini mantan Pangdam Jaya, Lho lah. Nah, kuwi Letnan Jenderal TNI Purnawirawan waris. Jadi warga Jakarta juga. Niki nggih Bapak. Tepuk tangan untuk Pak Waris. waris nggih, amin. Alhamdulillah saged dipun rawuhi para pini sepuh. Waduh Jan, aku jan ketok kere dhewe iki aku. Iya. Iya. Nek ora apa-apa najan kaya ngono, aku tetep ya wong derajatku ning kebudayaan ya tetep tak penting Nggih. kebudayaan. Ah. Nuwun sewu Pak, niki wonten gungan, wonten penyuwunan. Pak Dodi kedah nembang. Aku ora tanggung jawab lho, aku nek ning apa-apa aku mau ora melu-melu lho. Pun Pak Dodi mau borong panjenengan. Kowe pimpinan senengane lepas tangan.
Kersane Pak Dodi paring dawuh apa monggo. Anu harapan apa untuk ke depan, himbauan apa untuk masyarakat ngono kok terus. Wah, aku metu karo rombongan. Lah lu mboten tanggung jawab. Kowe tak kandhake lekku lho. Lekku jenenge waris padha. Nuju dalu Pak Dodi. Pak Dodi monggo. Selamat malam nggih. Malam, Pak Bayu. Monggo Pak Dodi, saya mohon dawuh himbauan apa monggo Pak Dodi paring dawuh napa untuk masyarakat. Nggih. Monggo derek. Makasih Mas Bayu. Nggih. Mohon izin Pak Waris, Bapak-bapak dan Ibu-ibu sekalian masyarakat Jakarta. Saya terima kasih. Saya merasa bangga karena MRT Jakarta semakin hari semakin bagus. Amin. Respon masyarakat untuk menaiki MRT semakin luar biasa. Amin. Tadi disebutkan oleh Bu Mega Tarigan itu bahwa per hari ini rata-rata sudah 100.000 penumpang. Hebat. Jadi yang kami harapkan semakin hari semakin bagus dan rubah Jakarta. Jakarta semakin bersih dan Jakarta semakin tertib. Itu pesan dari Bapak PJ Gubernur DKI Jakarta untuk masyarakat Jakarta. Itu aja Pak. Nggih, alhamdulillah nggih. Amin. Mugi-mugi dipun tampi kanthi renaning penggalih masyarakat Jakarta, Bapak. Amin. Nggih. Lajeng menawa Bapak Pak mantan Pangdam monggo ngendika Pak Waris. Terus Budi, wonten dawuh Pak Waris. Terima kasih. Nggih. Selamat malam. Selamat malam Pak Waris. Ya. Ingin saya menyampaikan selamat berulang tahun kepada Pak Dodi, mantan Kan Puspom. Oh nggih. Puspomnya yang ulang tahun. Puspomnya nggih. Ke-78 dan DKI Jakarta yang ke-497 kalau salah ya. Nggih. Dan ulang tahun ke-16 untuk MRT. Pak Dodi tadi diminta untuk hadir ke depan sini menyanyi. Betul. Iya betul Pak. Nebang nggak itu? Nebang nggak? Bapak saja yang nyanyi. Nggih, monggo Pak Waris. Ya, sebetulnya saya serahkan ke senior Pak. Saya juga tidak bisa nyanyi, tetapi saya gemar melihat wayang kulit. Amin, Oh, amin. Boleh Mas Bayu masih kanak-kanak saya sudah. Ngaten nggih Bapak. Ya. Dados sampun dangu penggemar luar biasa. Aslinipun saking pundi Pak Waris kalau? Saya akan nyanyiin lagunya nanti. Mboten. Oh. Ya. Oh. Ya. Identitas panjenengan Karangkates. Karangkates. Ya. Oh, lagi anu Mas, Jawa Timur ya. Ya. Malang ya kleru ya. Malang. Dan Karanggolong kuwi Banyumas. Nuwun sewu Bujange. Nggih. Harus didampingi presiden karena saya cakupannya kurang begitu. Oh nggih, anu sapa ibu-ibu iki? Prasmanan Pak, Suci. monggo Pak medhep piyambak. Ayo. Malang. Mbak Suci, ayo kene, maju kene. Mbak Suci karo Mbak Dita kene. Monggo. Kene. Dampingi Pak Waris, monggo. Karangkates, ayo Cak, diaturke sik. Silakan. Monggo. Nggih, siap Pak Waris. Ayo. Monggo. Ya Cak, diaturke Cak. Ada buka ya. Karangkates, monggo, ayo. Ada. Dok, kepeane di Dok. Dok, kepeane Dok. Nggih. Ha iki bapake jebule ya ora hafal. Ngepek ora apa-apa kene. Ya. Jejer Bapak. Nuwun sewu Bujange. Nggih. Kalau salah mohon maaf. Oh nggih Bapak. Mboten napa, mungkin Kita coba. nggih. Tepuk tangan dulu semuanya buat Pak Waris. Luar biasa. Monggo yo Cak diaturke, Yunan. Karangkates, monggo yuk. Dalan. Monggo Pak Waris. Karangkates Bandungan. Bendungan wabah Malang. Kinclong hanyut nenggu kenangan. Aben liwat tumuju ing Brangwetan. Lo tumetes iku tratapan. Yo. Lenggah cecer sun alus Sun halus halus sing manis.
awas minangka dadi kasure catur netra laras tembang asmara sumirire angin buka rasa Yo eling karang kates ning saiki kowe ora rewes karang kates ning tresno aku kowe nate sumpah prastya ilang muspra saiki ana ning ngendi tanpa pamit teko nyulayani janji suara ati amung tansah ngenteni karang kates Gamelane alat men suarane cengkok. Dokek mas, dokek mas, dokek mas, dokek mas. Monggo Pak Waris. Bendungan wewengkon malang Asik. Crong kinclong banyu niku kakenangan saben liwat tumuju ing brang wetan lotu metes atiku tratapan lungo cecer sun alus-alus ring maning bulan lawas minangka dadi kasure catur netra nglaras tembang asmara sumilire angin buka rasa kok yo eling karang kates ning saiki kowe ora grewes Karang kates lingga tresno aku kowe nate sumpah prasetya ilang muspra saiki ana ing endi tanpa pamit teko yulayani janji Angen karang kates Kang Tresno kang sejati Tepuk tangan para pemirsa untuk Kagem Pak Waris. Alhamdulillah. Salut luar biasa Mas Gareng. Nggih salut kagem Pak Waris. Nadyan wis tugas ning ndi-ndi papan ning ora melupakan darah asalnya. Kalau mergo lali sumber bakale ketiwasan. Wah, luar biasa. Hebat Bapak. Terima kasih. Nggih, matur sembah nuwun, terima kasih Pak Dodi. Pak Waris. Satu kali lagi. Oh, satu kali. Boleh. Tanduk. 2 kali lagi, boleh. Mboten napa. Joko Melarat. Wah, Joko Melarat. Yo, sik. Genti yo Joko Melarat. Mbak Fahmi, ayo kene. Ngancani kene. Yen mula aku ra wis kondo. Nggih. Nano nanene noneno. Joko Melarat lho. Mangga, yo. Mik agemane Pak Waris tambah yo Mas Narso. Joko Melarat dudu Joko Wiraswara lho. Mangga ayo diaturke, Cok. Joko Melarat. Mangga ayo.
monggo Pak. Wiwit biyen mula aku ra wis kandha. Aku wong nista tanpa bondo donya. Joko mlarat wong tuwamu pangkat. Aku lara uripmu wis mulya. Iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sukiye ora nyono lan ora nglekewo yen sliramu tega pralakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ora duwe tresno tenan to anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene dorene tadi dele tresno tenan oh anggap aku wong nista tanpa bondo donya Joko mlarat wong tuwamu pangkat aku wong sara uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhauke karo bagus kang padha sukiye ora nyanang yan orang nglekewa yen sliramu teka palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan to anggap kepir srengenge ulon parane yen bengi rembulan jenenge esuk tempe sorene dadi gele tresnamu mung abang-abang lambe Tepuk tangan kagem Pak Waris Bapak Ibu. hebat sekali nyanyinya Alhamdulillah. Waduh, matur nuwun Pak Waris, matur nuwun Pak Dodi. Monggo mentaram. Yo ae piye Mas Gareng? Beliau-beliau iki iso kanggo contoh. Nggih. Ya iso nimbali, iso nglakoni. Nggih. Tur sing genah kalau mental saya percaya beliau-beliau tentara negara Indonesia. Leres. Jadi mental kuat sampai tua pun tetap mental kuat. Amin. Wajan
iso anu bombong Mas Gareng. Nggih, Wah, jan hebat. Nggih. Matur nuwun Mas Gareng. Nuwun. Niki wonten woro-woro sekedap Bab napa? dalam rangka hari ulang tahun WMC Wayang Mania Community ke-8 saksikanlah pagelaran wayang Tiga Dalang. Setunggal Sri Kuncoro, kaping kalih Ki Aang Wiyatmoko, kaping 3 Ki Jalutomo Dalang Cilik. Tanggal 13 Juli 2024 malam Minggu di Cafe Pasitara Jakarta Utara. Matur nuwun yo. Monggo ulang tahun WMC ayo padha dipirsani disengkuyung. Nggih, waduh. Aku ora mung nonton kuwi. Lah piye? Aku yo njaluk diceluk. Lah mung karek nyeluk Mas Gareng ngono wis kampung kok. Ya mesti ngono anger kancane. Nek iki tenan lho, aku Nggih. rumangsa seneng. Ternyata Jakarta itu penggerak tontonan wayang kulit luar biasa. Leres. Dari Nggih. penggemar sampai orang-orang yang kawogan juga sering menggelar wayang kulit, Mas. Amin. Nggih. Modern ya modern, ning tradisine tetep dicekeli. Betul niku yang jadi idam-idaman Pak Dodi ngoten Mas Gareng. Nggih. Dawuh Mas, dawuh. Dari Bapak Dodi. Nggih, kagem sinen lho. Allah lho jletreh-jletrehke. Ora kau jadi yo saja ya. Nggih. Piye? Iki keterangane ora cetha lho. Ora cetha piye? Sak menake amplope 3 iki. Nah kuwi diserahke ibu-ibu gen didum ibu-ibu. Lah aku Loh, makelare entuk apa? kok sik ta? Ketoke gaweane sik. Rumahsamu dandanan rusak ini durung nyambut gawe to. Pokok le. Nggih, terima kasih. Matur sembah nuwun Pak Dodi. Pak. Jan. Nggih ya. Gawa. Gawa ki ndang dilongke ditorak-tarik. Ya kok sik to, wong nyanggo antep-antep. Engko bengi lawange aja dikunci ya. Arep apa? Loh, lah kowe dikunci ora iso mlebu lho. Oh iya. Nggih, heeh. Sik niki ana nawala Mas Gareng. Bab napa, Mas? Nyuwun podang kuning. Sri Huning kalian pepeling. Ah, pepeling kalau sampun. Nggih. Katur Bapak Mayor Sindu Citerep, Bapak Kabul Depok, ton Bapak Surono saking Pak Adi Suhadinata. Nggih. Nyuwun sarung jagung titipane anak putu dulur-dulur SBA dan KSFC saking Pak Didi Kediri. Oh nggih. Oh, nggih. Monitor saniki tak aturke podang kuning sik, podang kuning. Lho ayo kene ayo. Monggo ayo. Serampatke to. Ayo, metu ayo yo. Gimana? Apa reng? Aku ki jogete mau ora pati paham bareng nggo dilat ki lho. Tentane dilat yang iso maksir lho. Dilat sak dilat kuwi ning dayane. Dayan Lho nggih. apa? Jenengan Ha. nek saged ngendheke gamelan sak menten akeh niki Nganggo dilat mau. Nah. ngagem dilat mau tak wehi 50.000 Pak De. Tenane. Iya. Ngedeke ngono ki. Nggih no. Kudu kanggo dilat. Ayu ki iso gelar iso gulung. Iki mau dilebokke dimplok mandek to? Mandek. Iki ditokke iso muni neh. Saged. Ayo coba yuk, coba. Ya. Ayo tokke neh. Ut. Ya. Ayo. Kula dilat Pak De. Lho, mati. Mati Pak De. Ampun. Pak De mati, Pak De mati. Mati mandek. Iya mandek. Mandek kok mati. Gamelane Pak De sing mati. Lho, kowe ora kowe tok, aku ya iso kok. Ah coba. Alah, Mbok. Coba. Cobi nggih, kula tokke Pakai jenengan. engko mandeke. Nggih. Ayo, yo.
ora iso, Pakde. Ora iso. Ora iso, Pakde, Pakde. Pakde, Pakde. Lah. Ora iso. Mati, Pakde. Ya. Mati to, Pakde. Kowe kalahe karo wedokan tok. Kok iso kalah karo wedokane piye? Lah tak perintah ra madheg iki karo bareng karo Ayu dijilat madheg e. Pakde, Tokno yuk, tokno. kula dedalke mleh. 50.000, Pakde. 50.000. Deloken tandeke yo. Wes, Mas. Mati. Sing ngomongni wedok tok sapa coba? Lah nggih. 50.000 tak deke. 50.000 tak deke. Ayo. Go to. Iya. Yo. Ora iso, Pakde. Madheg karepmu ra karepmu. Ndek ayo. Mati, Pakde. Mati. Pengendange TLK Apa? telek. Nesu. Manute karo Ayu karo aku ra manut. Wis diangkat kendange lho, gantian. Wah, entuk pira kowe? Pakde ngertos mboten? Apa? Sing ngendang niku Ah. tau duwe utang kalih kula soalé. Lah, tadi dhek manut. Manut. Oh, kowe iki pinjol to. Sapa sing ora tau diutangi sing kendang? Kok le Oh, alah jebule kalahe karo wong utang to. Maksaku kuwi perkara mbok dilat mau madheg. kuwi mergo saking wedine nek kok nyaur kok. Penting lah ampuh, nggih ta? Ampo-ampo ning lumrahe wong ndeke pengendang ki yo nganggo suwukan kode kok didilat. Ha wong iki dhewe-dhewe nyatane ya mandeg. Mandeg. Nduk ayo. Dalam. Dan bocah senenge kaya. Sik tenan iki penonton kene akeh sing takon mau sindene Mas Bayu sing bathuke ambane rampung kuwi sapa ngono. Jenengmu. Nggih, nderek tepang para kadang sedaya kemawon. Nami kula Diayu Kusmaning Tias. Ciwala kaji kok belum. Oh, yang ngene iki weton Medion. Aku kok beluk kene iki pokok cing-cing kene iki Medion. Nduk ayo. Medion Pakde. Nggih. Ayo, omahmu Medion. Medion. Medion ki luas, Nduk. Medione ngendi? Mbok menawa ana sedulur utawa kanca ruang ning kene. Nggih kula jelas kota to Pakde. Mburi Mbale Kota. Pase. Kota Pakde. Buri balik kota. Nggih. Buri balik kota ki kuburan ki. Mboten Pakde. Balik kota ngendi cedakno? Mbale Kota Oh, Madiun. balik kota Madiun. Nggih. Omahmu kono. Nggih. Sing karo omahe Bagong kae, Bagong Yogi. Iya. Oh, Bagong tukang mancing. Kae iki bapakne. Oh, bapake. Heeh. Oh, mulane polahe kaya ngono. Iya. Ya wis Nggih. ora, ya Heeh. jenenge kacang ora ninggalan jaran. Leres. Ya. Saiki isih sekolah, Nduk, sayang. Tase Pakde. Ana ngendi? Ten Madiun. Sekolah ning Medion. Nggih, SMA Pakde sian. Oh, Semar. Semar. Lho kok iso nembang ngene iki? Sing ngajari sapa? Sing ngajari? Heeh. Sopir-sopir Pakde. Wong bapake we dalang kok. Bapake dalang, Lah, ibuke penari. Omong sing ngajari bapake ora sopir-sopir. Lah jenengan ki kok ya dadak takon, genah wis ngerti. Apa nek sopir iku ora iso nembang? Nah, Yo Sopir kubis ke buktine ya iso. iso. Oh. Ngur nembangke Fahmi wae. Nyatane ya iso. Ayo. Fahmi. Iya. Wah, ning aku seneng iki. Nggih. Regenerasi sinden iki sing secara mental dia sudah kuat, berani. Nggih, heeh. Ning yo sing ati-ati ya, Nduk. Nggih, Pak De. Dadi pesinden rupamu ayu, pawakan apik, sura apik. Ngati-ati akeh codot-codot sing do ngendani ning kene. Aja dipangan Bathara Kala sik. Ah, ya. Nggih. Ben rampung sekolahe. Siap. Heeh. Nduk ayo. Dalem. Podang kuning ya. Nggih. Ya, dah bocah kak le manut ngono iki. Sora podang kuning ora iso ya pentet apa jalak. Kok pentet. Yo dibawani sik, dibawani. Engko podang kuning diaturke. Bawane, Nduk. Mangga kaya ngapa suarane? Mangga. Ya, Nduk.
Alah. Kuwi nyapa dek ngono. Lembang kok jegok. Iya. Nano. Nadyan wuju temung beksi. Alah, swara ame kaya ngene, Pak Dik. Alah. Pokok dilem-lem. Kok sik tak kok Sing sik. kudune muni ngono ki aku. Lho jenengan. Aku sing ngelem. Kok awakmu dhewe ngelem awakmu dhewe ngopo? Lah suwi ne Ramo. Suwi. Lah, aku pancen isone suwi kok. Wis tuwa wis suwe. Ya. Gawe taline. Terus lo Branta. ya kiye rupa kaya celengan kok di anak ayune kok ngene. Loh, jenengan mboten ngerti sebabe, Pak De. Kan yo anak-anak kok ayu kaya kowe iki sebabe apa? Sebabe tangga-tanggane dong ganteng-ganteng. Tangga-tangga kula iki ganteng-ganteng, Pak De. Aku ngerti ya dadi tanggane Yogi. Lah ngopo kok ya? Lho kok takoni wong ganteng ning ora apa-apa. Nggih. Ya wis ora ninggal bapake. Ya, Dek. Alus manis nang sam make waswenggen kula goleki si podang janar iba bunga hengan Neno. Gantine Darsini kok. nyanding bisa dadi tombo Monggo, yo diaturke. Podang kuning kendangane digarap cara tayub, Cok. Monggo. Yo, Nduk buka celuk. Monggo, yo. esuk awan ning omah wis ora rasa celuyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mibrang gonku goleki ora krasa Yo. awan nganti bengi eman yen nganti yo kan yang tak sawang mencok ning gampang kegancangan tak rendik saka kadewan sampe ngoncang dheweke ngalih bencokan kaya tak suwon mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku ireng tak sawang tambah manisik ibu bunga yang lakon ora bakal hatiku kegirangan yen si podang handutut mati kapanan ora mendak Monggo mina omake. Yo.
Rama seger. Yo. Yo. Esuk awan ning omah wis ora. Jenggleng ya, yuk. Joget ayo. Ayo. Yuran golek sing tak. Jos. Mas Gareng, ayo. Mubeng ibranggonku goleki ora rasa esuk awan nganti bengi. Ayo yuk. Yen nganti yo kang ngawang. Leyang Mas Gareng. mencok ning ngempang. Kekancangan tak rindik. Ayo yuk. Mas Gareng, yuk. Tak salah mbak aja wece podang kuning agawe pikirku komeng seleret ireng tak sawang. Ayo yuk, ayo. Ibu bunga dan lakon kandung hati. Ayo yuk. Mas Gareng, yo. Si podang kandung hati kepanan. Ku samsoi Dua. Seduk. Kowe ki Kowe jane kelong apamu to ngendangi aku? ngapa to? Sing salah ki apane? Lah kendangane lho. Salah yo ngendi? Ayo jegrek der. Ayo jegrek der tibaku. Peh. Oh, sampean ora pas kok. Ora pas piye? Coba yuk. Nen, ayo karo nembang. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Penake koyo ngene lho Pak Dik. Awas, yo. Ah, tak suwun mencok ning ngempang. Lho kuwi. Aku yo ngono. Coba. Loh. Ayo. Cobi Pak Dik. Wah, aku ki pelatih tari kok. Ayo Mas. Ayo. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran anggolek sing tak sayang. Ah. Alah. Kuwi ndisiki jenenge. Kok belas gak beri ramah ngono to Pak Dik? Anu nun sewu. Kowe isih tedas bendo apa ora? Apa to? Piye kok Ayo, tak cedhaki. Ora muni, ayo. Aku nganti ora pas dicenono kowe. Ayo. Ayo, coba. Nduk ayo. Dalem. Iki sih ana nawala kene lho gose, Nggih, genti liyane. siap. Heeh. Ketoke budal saka kono bareng tekene mungsuhan. Alah. Aku anggere emosi, keseimbanganku kurang. Wah. Wah rasa nesu-nesu kok ya. Aku engko ora bareng kowe. Nyatira bareng aku kok. Lah iya, budal dhewe kok. Iya. Mbak Fami. Mang tambani Mas Gareng iki men ora. Alah sing nom ora iso nglegani sing tuwek meneh. Aja nyepelekke. Lah Mbak Fami iki masamu ku ya sing nom sak barak aku kok. Iya. Nggih. Waduh, Jare tuwek. ora tuwek-tuwek klopo akeh santene. Iya. Iya. Diperes digiling tetep metu santene. Alah. Pahmi, Dalem. aja dadi graing manahmu. Monggo tak jak mlaku-mlaku ning Taman Lawang ya. Wis ora enek kok ya. Wis ra ono to? Nonton apa niku? Ya wis pokoke mlaku-mlaku. Oh, nggih. Ya. Nggih. Kowe kari milih ning Blok M apa Blok Z? Anu pengajian. Blonjo. Kok le. Blonjo kok sajake ora tau shopping deh. Iya. Ora tau shopping. Pelak. Ayo, nambani atine Mas Gareng sing keladuk gelo sama Mbak Fahmi. Iya. Nyidam sari, Mas Gareng tak aturi bawa. Iya. Ben mboten gelo. Lho ora gelo Tak tambahi iki ana sing nyuwun iki sawerane 50.000 mang tampa apa ora? Matur nuwun.
Aku ki mbuh aku ki. Kondangan to. Ah, Kondangan. oh wis. Ayo. Ya, kaya apa? Saiki dibawani sik. Duh, wong ayu. Ora usah dikandani, tuk saweran kok padake amatir wae. Ya wis, aku mau ngono kok. Kok jegok to? Duh. Wong ayu. Pepujaning ati. Tapi apike, entuk saweran 50.000. Lho, ning ndi mo duite? Lah dalah. Duite ning ndi? Kuwi lho dislembek ning kono kok. Nah dalah. Mergo 50 tok, luweh ngono ora lali aku. Timbang kelalen mengke kula betakne pripun? Ah, mbah kowe iki bengi nyindan awan copet tok. Mboten. Ya aja ta. Ano Kaya ngene wong nandang asmara. Napa nggih to Kang Mas? Lagi gathuke kapan? Oh, lah piye gandenge piye? Nang ngene. Oh, alah gandenge ngeten. Heeh. coba Mbak Fahmi Mas Gareng digandeng, jak mlaku. Mbak Fahmi, Dalah. tumbasan pinten ngoten niku ayo. Anu kuwi lho, kebayake kuwi lho, Ora kebayak. celengan. Yo lanjut. Apa mung awakku dhewe. Kok awake dhewe lah sirahe teng pundi? Iki menil iki. Kadele. Do dewa Jawa Togong. Sing di omah ana apa ora mesake anakmu Bayu selak keluwen ya lho. Apa aku ora melu-melu tekan kene. Oh, gandeng kaya wong ngemis wae. Lah piye to? Kok serba salah? Welas sono mring wak. Ayo. Ya. Tanganku nglek copot piye? Apik to nyenil. Besok kapan katekan jejer lan wong ayu. Jejer lho, jejer. Iya. Nanonane Upama sira nakoda tanpa prau sat-sat sarah ing Jaladri. Nonano Ngidam Sarias Mara. Lah ngopo to, Mas? Modar ora didegeke. ngenteni gong kok ya. Ngenteni gong iki dumantung cepolomu. Cepolomu ora bedhek-bedhek sing gong ora ditabuh. Wah, aku ngerti wong ngene golek dalan liya aku. Oh kok le ngiwak-iwake. Melu dalang SK aku. Sapa kuwi? Sri Kuncoro. Yo diaturke lagame. Yo Mbak Fahmi. Monggo yo.
lanjut ayo. Bablas tembang angen nduk dini ayo Jumeneng banyu kang alas hei nangis wong sing sesapu sedep sesapu sedep ya aku suwe tombo kang ngeliti nandang moyong rino apa pancen sliramu Tresna kumreng sliramu ora bisa apa apa pancen wis ra ngerti sak tenane aku nyenteni baline endah manis semu liwat tembang kang terima kasih matur nuwun nggih wis diaturke Kembang kangen nggih niki sepisan neh napa Mas ning nawala liyane kok tak aturke nggon Patet Songo lah sing sepisan niki nyuwun Sri Huning oh nggih mumpung Sri Huning monggo kula nyuwun tulung karo Mbak Natali Natali iki sing dineh lah kae nopo kiri piyayi kene heeh monggo Mbak Natali kene aku wis suwe ra tau kepethuk lah nggih ya padahal urung tau ketemu lho wah ya wis kerep to ya nggih iki dong apa iki kok jone kene dong apa iki iki kanca-kanca barata jone kene iki iya iya seben enek ora tau nonton wayang to lah kuwi goleki gareng ngucul iya iki kok ngene Lukar Ludira nyuwun Sri Huning nah menika wonten saweranipun Rp50.000 walah kleru Mas Gareng apa sing 50 mau Sri Huning bae balekke kekno Mbak Natali aku mau lali kok bae dudu Nyidam Sari lali mau ora iki kok tak ijolne koin sampean les kan masamu apa TikTok apa ora sik piye sok meneh yen maca mbok sing genah genah piye to wong jenenge nggo kono kok dilungke aku. Oh, lah aku mau lali kok jenenge wonge mangan nganggo kecer kok ya. Lah ya dadi kuciwa. Iya. Ngene iki sing jenenge Mas Kadar yang membawa kendang jaipong masuk Jawa Tengah pertama ya iki. Nggih, Mas Kadar iki sing matur nuwun. Rembah. Nggih. Yo diaturke buka celuk, Mbak. Monggo Sri Huning monggo langgamke buka celuk. Monggo, yo. Olololeng, olololong. A-o.
Walang kekek, walange kadung. Yo. Yuk. Hey oh hey oh ah oh. Matur sembah nuwun nawala liyane tak aturke pathet sanga sing ngomber jagate ngertenono suasana Bratayuda ora kena kanggo sembranan. Nggih mang rebuk dhewe mriku kula tak nonton mawon. Iya. Mula malah aku tak dadi ora apik dadine mlayu dilereni dhisik. Bahni pawaka siking guna tahana lena. Oh